Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula kirmati Bapak Arifudin Widodo lan saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sepisanipun sumangga kula lan panjenengan sedaya ngucapaken ngaturaken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala dene ing wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing sekolah menika kanthi wilujeng boten wonten halangan menapa-menapa. Para rawuh ingkang kinurmatan, nyadran menika satunggaling warisan leluhur ingkang ngemu teges rasa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saha minangka sarana ngedonga lan ngilingi para leluhur ingkang sampun kapundhut langkung rumiyin. Lumantar tradisi nyadran, kula lan panjenengan sedaya dipun wulang supados tansah ngajeni para pendahulu eling marang asal usul lan nguatake rasa syukur saha gotong royong dumateng kula lan panjenengan sedaya. Mugi tradisi nyadran menika saged dipun lestarikaken kanthi sae dados piwulang kang migunani tumrap kula lan panjenengan sedaya. Mliginipun generasi enom supados tansah ngajeni budaya lan ngugemi nilai-nilai kabecikan. Pungkasaning atur, mugi sedaya piwulang lan pangajap ingkang kapingaken saged migunani tumrap kula lan panjenengan sedaya. Wasana cekap semanten atur kawula menawi kathah lepat nyuwun pangapunten amargi sampun dados kadratipun manungsa maneka bilih saged lepat. Dene kasempurnaan namung kagungipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.